Oh.
sacaron de mí. Yo no puedo sentir para ni tener cara, señor. Por tu rayo capturan con malos otros. No, no ligue ni sangre en cara. Ning panjenengan muru prayogakno anggonmu sumanding kelawan aku ya ya istakaken dawuh pati kabeh wae kula nun sumadeng dawuh sinuwun sinuwun tak kira opo kang dadi pakaryan Apeus podo karampungan kaya adat saben niku. Kepenakno anggon mulungku. Nopo niki mangistaken tau. Raden, Raden Bismu. Timbalane dengan tau. Mamanat. Katem ben Paduka kemarin tegak wontering pendopakung menikmu sami winantu karajan raden Mamanat awet mergah soho mangstu patu soan pulau abiantur wontengar sobat kali simutin namun sembah pulau konjung wontengar sobat Amanat. Iji. Sampun kula tampi. Kepareng paduka merayogaken kelenggah wonten ing pendhapa menika. Nggih, boten kirang dayogaken kula sowan ngabdal kula wonten ngarsa paduka, Amanat. Nggih. Nanging wonten wigatos ing tenggates pundi ini paduka kemarin rawuh areng kula matur wonten kersa paduka Mamanat nggih malih-malih menapa anggen kula sowan wonten ing praja masiku kula namung badhe nagih janji anggenipun paduka kalian Kanjeng Rama Sentar sawah ingkang badhe pepesanan antawisipun praja Ngastina dalem praja Ngastina awit kula nggadahi rai ing samangke badhe
Jumeneng menoto wonten ing praja Astina Kutha. Inggih menika Wijitrawirya pramila. Wan kula wonten ngarsa patuku. Mati nagi janji ing duk rumuhun pamanas. Ora kalah. Menapa saestu? Menapa saestu? Atur paduka menika pilih kula wonten prajanjen kemateng Kang Rama. Babagan pepisanan kula kok mboten gemutan babar pisan. Kula suri paduka mangingetaken menapa paduka menika kalebian sok nalika rumuhun antawisipun paduka kaliyan Kanjeng Rama sentara sawarga. Wah, Allah jagat diwa paduka. Yai. Mawonten dawuh sinuwun. Aku kok rada lali. Apa bener sing dingendikake Raden Bismu? Sinuwun. Saumpami prajanjen paduka menika leres. Nanging kula aturi mut bilih ing wekdal menika sampun kathah para raja ingkang badhe ngayonaken putra paduka. Kula kuwatos bilih paduka mangke netepi prajanjen ingkang sampun paduka ngendikaaken kalian Prabu Sentanu. Kula kuwatos menawi praja paduka inggih kasipura menika badhe gek. Wala salah jagat jawabanku. Kekatrisan kabian. Renang kodenang beto. Sarang aning bawo. Bener. Bener opo kang kabdikan kamu, Yayi. Aku wis kelingan yen taku nate gawe prajanjen babagan pepisanan kelawan Praja Ngastina. Banget panarimaku yen to kowe ngilingake babagan iki. Raden Bismu. Cuwatung dawuh Paman Aji. Nggih, kula sampun kemutan. Babagan pepisanan menika nanging paduka sampun mireng pribadi menapa ingkang dipun kandharaken garwa kula. Pamanas. Nggih. Paduka ampun wasumel. Menawi kowe ing kahanan kados mengkono kula gadhahi sarana bilih paduka kedah kawang tenang kiri sayembara prawit kula pitados menawi to sakadhae Prabu Sewu menika boten saged ngasoraken Raden Dewa Brata inggih menika Raden Wisnu. Raden dados kula kedah ngawontenaken Giri sayembara paperangan mekaten. Iki mekaten pamanan. Nggih, nawito kados mekaten kula sarujuk menika leres sanget ing samangkinipun boten ewuh pakiwuh anggen kula badhe ngunduraken para ratu sewu negara. Kepareng paduka mesanggrah langkung rumiyin. Kami mengatakan pamanasi, keparang pulau dan pabit, untuk tambahin pamanasi.
negara. Yen to besut gethek ing Surya bakal kawiwitan anggone sayembara paprangan. Mula enggal enggal tumuju ana ing ana ing paparatan pun nyonike mangestake dalem.